Halo, assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam yang Wis tekan omah, Ma. wis iki nembe. Yo, aku cek Ayah, kangen ini, Ma. ayah sing maghrib. Wes, negawean iki. Aku wis tekan omah nembe yo sak jam lah, mau makan setengah 6. Balike jam 7 kurang 10 mau. Durung sarapan, Mama. Urung iki Pak golek bubur isih nyopot sepatu. Iya. Donge cek kangen Sangat iki, Ma. iya. Donge cek kangen. Iya iya to sayangku. Bodoh nek masalah isih kangen, mama isih kangen. Iya. Ki mama ning Rosi nyopot sepatu Yo, dhewe. Bayi anyar balik ngambung. eh. Ki mbak anyar ki jare kejane dalanan ya. Iya. Jare kejane dalanan ya ora kerasan to ning kene ya. Iya. Koncone Mbak Anis. Hmm, Wingi ki sedina ki lunga ping 3. Terus mambengi isih jam 8 aku ditinggal lunga. Aku lagi dhewean to. Terus aku jam 3 apan turu ya. Jam 3 apan turu. Heeh. Anu jam 8. Mbak Ilunga kan aku dhewe to ya. Karo Umi tok beneke kipas. Aku ngantuk, aku mlebu turu jam 8. Terus ngiler jam piro kae ngepil ayah, ayo pamit turu. jam 1. Aku wis turu ya jam 8. Iya. Ya arep udan glendang-glendung kirape nganu banget. Apa ngene ya ora? Udan wesan. Iya. Ya, pokoknya tetap latihan bersyukur, Mas. Iya sayang. Karo sering-sering dolan ning gone keheningan. Iya sayangku. Sayang sih sangat ora. Bisa kangen banget sama Heeh. iki. Ora kangen ya. Iya, Ma. Iki se Ma. Minggu Iya. pertemuan. Kapan? Minggu. Jam piro? Yo biasa bar kita. Oh, berisa. Yo iso to ya, ku ayah balik saka kene jam 6. Setu yo pertemuan. Mengko pertemuan nih. Iya. Yo wis di tempat-tempat. Apa aja ora kelenggennya? Ora. Yo terakhir mbek mamah wingi to. Biasa kangen ya. Yo mamah wis gawe pindu aku. Yo sorry maaf karo ben aja mari sih. Tak kira ambil kawan karo nyonya. Ora, Mbah, ora. Iya aku percaya. Yo. Heeh. Mas. Kagawean Mas. Iya sayang. Sehat-sehat, Mama. Amin. Latihan bersyukur. Iya sayang. Absen. Iya. Iya sayang. Siapa? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayangku. Kangen aku. Ya.